Rioyo bosen menu sing santen-santenan, ayo merapat. Iki ono menu sing seger pedes pol rek. Dijamin garakno merem-melek rek mergo saking enake. Pertama siapno mentok, oleh gawe bebek, oleh gawe petik rek, digodhog sampai bener-bener empuk. Iso dipresto rek nek pengen gak sabar ngenteni. Hubung aku ki sabar, dadi ki ngono tak godhog sampai empuk. Nek wis mari yo kari digoreng sampai kecoklatan kayak ngene iki. Sik digoreng tok kurang dibumboni ambune sewangi breng-brengan rek. Lanjut siapno bumbu-bumbu sing wis tak tulis nang video. Simpel-simpel rek bumbune, lanjut bumbune ku digodhog sampai bener-bener empuk. Nek bumbune wis empuk, entasen ngenteni rada adem pas lebokno chopper. Dicop kasar-kasar, nek gak duwe chopper diulek ya gak popo rek. Lanjut panasno lenga, mari ngono tumisen bumbu aluse, aja lali tambahno uyah mbek sing ngaranno pinter. Diaduk sampai rata, dimasak sampai bumbune tanek. Mentoke dicemplungno, diaduk sampai bener-bener rata, masakan sampai bumbune ngresep. Nek kene tak tambahno banyu rek, mari ngono dimasak sampai bumbune asap mbek ngresep kayak ini hasilnya siap disajikno. Mentok bumbu pedes siap digawe menu lebaran dino iki.